Yai Rawat wonten timbalan dawuh Kang Mas ibarat geni sing lagi sapelik dina semengko sirepet aja nganti Yai Antasena bakal wadul marang ngarsang para pundhen tan murung kriwikan bakal dadi grojogan yen kena kandhana kondhali ana kasatriyan Cakar Bumi dina kena Purbawasesa pasrahke marang Siadi kepareng daya nyuwun pamit nyuwun tambeng pangestu Kang Mas. Jagongan karo simbok nueku yo iya yo Pak ana wekati apa rumangsa bombong rasane atiku rumangsa marung yo sababe apa Mak iki manunggaling antaraning kawula kawan Gusti yo ki mau syukur pringarsane Gusti kang amurba jagat warga NU ana ing Kabupaten Magetan Gendendo. Ngono. Sing wis diadani ya kuwi mau aman PKB ana ing Kabupaten Magetan. Wah, ngono ya, Pak. Ya, manunggaling sedya manunggaling rasa ya kuwi mau kanthi rasa suka bangun gotong royong kanthi asati holopes konto baris. Ngono, Pak. Niat sedya kang utama syukur pringarsane Gusti kang amurba jagat iki antuk kawigaten saka ngarsane payagung kang tuhu piturmatan yoga. Oh ngono Mas. Apa wae. Ora kula tak aturake mengko Gusti ana sing ngaturake luwih prayoga dina semengko gelar budaya. Jati dirimu aja nganti kelangan. Oh ngono. Ya, diaturake tali gambyong e. Tali gambyong e. Wong wayang kok ana tali gambyong. Lho biyen iki ning Sunan Kalijaga ki mau kanthi sarana iki, Nduk. Ya kuwi mau nyarake agama Islam tumpaping tanah Jawa. Oh, ngono. Ya lakar awake dhewe nggone maju wis rada. Oh, ngono. Bisa-bisa wae kok.
Yo, diatelake tali gandrung coba kaya apa? Coba kaya apa, Mas?
Karawan dening pepunden-punden pangarsa. Wong ngono. Kaya panjenenganing Bapak Menteri. Wong ngono Bapak Marwan Jafar. Iya. Kepareng rawuh ana ing desa ngadesa, njajah desa Milangkori yo nduk. Ngono ya, Mak. Sarimbit kelawan kadange pepunden ing awake dhewe panjenenganing Bapak Dr. Andes Haji Abdul Halim Iskandar MPD. Ono Mak iya. Maka para dina semengko karawan panjenenganing Bapak Bupati. Wong ngono. Panjenenganing Bapak Haji Sumantri sing saka Kabupaten Magetan kemareng rawuh lan panjenenganing ya ki mau Mbah Marom. Lah ngono. Bupati ing Madiun uga kepareng rawuh. Para kadang-kadang uga kepareng rawuh. Wah hebat mak elok. Iya, matur nuwun ya nduk malah dina semengko ngrawuhake ya kuwi mau sing dianti-anti warga masyarakat ing Magetan. Sapa mak? Ya kuwi mau pelawak kondang panjenenganing Abah Haji Sakirun. Wong ngono, sing sangka Kota Madiun. Mula luwih prayoga dina semengko dimen kepareng minggahing sasana panggung ya nduk. Wong ngono, yen pancen kaya mangkono diserampatke, Mak. Serampatke, Nduk. Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Abah Hiro. Alhamdulillah. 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barakallah. Alhamdulillah. Petetan kembange menur wong sak magetan panjang umur. Amin. Ngombe degan rasane sumyah wong sak magetan semakin barokah. Amin. Amin. Kembang turi kembang segerat Bapak Sumantri Sohoyo sehat. Amin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kembang Johar. Jalan-jalan era kembang apa? Rambayar cerewet. Kembang Johar. Kembang Johar kembange cengkeh. Nggih. Apa ndelok? Bapak Marwan Jafar rezekiane akeh. Amin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngombe vitamin berase kencur. Napa Pak Halim dadi gubernur. Amin. Langsung ae rasa angel-angel. Ayo, genten mondol kuwi, jajal ayo parian. Bisa ora? Ayo. Ayo. Neng kaibon tuku pitik Terus Mbah Tarom nyuwun dhuwit. hei! Wong edan. Hei. Boyo parian iki sing berbobot. Ya berbobot niku pancene nek entuk dhuwit ora ya berbobot. Rumangsaku langsung macek. Lah mbok menawa lho, Mbah. Beda meneh ngono. Lho Mbah Tarom niku biasane wonge niku langlung lho. Angger roh kula niku mesti lung. Lung pancen rupamu kaya kotak amal kok. Diseni rumangsaku. Lung niku wong lunga lho. Rumangsaku kok apa-apa langsung macek ngene. Mangsi ya to. Mangsi kanggone nulis ngono. Pak Samsi niki lho mondol arep nangis. Pak Wakil Bupati. Luar biasa. Luar biasa, nggih. Luar biasa malam ini luar biasa. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong sak Magetan tumplek blek. Nggih. Malam Minggu niki ndelok wayang dalange Mas Salek. Nggih. Informasi dalu punika hujan wayang kulit. Nggih. Ngepasi tanggal 16 niku ulang tahun Pepadi Pusat. Nggih, nggih ngertos nggih. Persatuan Dalang seluruh Indonesia. Nggih. Persatuan Dalang Indonesia dalu punika dipun gelar wonten Tugu Monas depan Sasana Langan Budaya Taman Mini Indonesia Indah Mas Haji Anom Suroto. Nggih. Wonten Karanganyar Pak Mantep. Mantep. Wonten Prigi Kangko. Nggih. Wonten Kodim Bluro Mas Sigit Arianto. Nggih. Wis pokoke tak cuwathet kabeh. Mohon izin Pak Menteri, Pak Ketua DPRD tingkat 1, Nggih. Pak Halim, Bapak-bapak Bupati, alhamdulillah Kirun sekarang Dewan Penasihat Pepadi Pusat. Nggih, nggih. Nggih alhamdulillah. Jane dalu niki kula ten Jakarta. Nggih. Dipun timbali Pak Kondang. Mboten wong panjenengan pengurus Pepadi Pusat. Anjir. Mriko malah renek dagelane Pak Anom Dalu. Dagelan payu kabeh lah kula Jakarta kan masih ada, tapi Nggih. untuk kepentingan Jawa Timur saya hanya mencontoh Mas Pondol, Pak Dalang. Nggih. Kalau untuk kepentingan Jawa Timur, Kirun harus mengutamakan daerahnya. Nggih. Kebetulan kita mencontoh Pak Halim yang Nggih. terlalu peduli dengan Jawa Timur dengan kiprahnya duduk di Dewan tingkat 1 Nggih. hanya memperjuangkan bagaimana kesejahteraan masyarakat Jawa Timur. Nggih, leres. Anak Pak Halim, Pak Menteri ki repot no. Nggih.
Bapak Menteri PDT iki. Nggih. Saged. Aya ta daerah tertinggal dan transmigrasi. Nggih. Lho sibuk ngurusi desa-desa. Wah, nggih. Seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia. Masih datang ke Magetan bareng tak teliti sitok. Pripun? Napa niku? Delok mundak ora wortel karo gubis ngono. Delok nang Plausan. Heeh, karo arep ngecek soto Desa Rejosari karo Pak Bupati kok. Oh, ngaten. Karo Pak Halim. Arep ngecek Pak Menteri mohon izin Pak Marwan Jafar. Di Madiun ada soto desa, Pak. Yang Bapak Menteri harus ngerasake ngraosaken. Kalau belum tindak sono rugi Pak datang ke daerah Madiun. Magetan ada gethuk sing paling enak. Mbuh daerah ndi aku lali. Nggih, Magetan kota. Magetan. Nggih. Jangan asem pojokan, Pak. Arep munggah sarangan bothok karo sambel terasine peyo nyepotne kucir. Kalau mau koleksi batu akik Pak iki bahan. Bahan batu akik. Mosok ndasku ya digerindul. Ora, ini kan malam ini hajate napa cobi Mbak Sange. Nggih, menika tasakuran Slametan Nusantara. Selamatan Selamatan Nusantara. Nusantara. Nggih. Lan ugi menika ulang tahun menjelang ulang tahun PKB yang ke-93. Heeh. NO. Nah, nggih, NU Tahun ingkang NU. 93. 93. Dalange lara nyatet. Yen wong Magetan, wong Medion, Mataraman sampun ngertos jamaahipun wontenipun Nahdlatul Ulama. Nggih. Delok Mas Lindromu sak pira Mas? Sholatullah sareng nggih. Nggih. Hala Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Sana bismillah wabil hadid Rasulillah ahuli mujah Hidilillah Poske Mas Nari. Tahun 26 lahire sauri Mbak. Tahun 26 lahire NU ijo-ijo benderane NU gambar jagat simbole NU bintang songo lambange NU sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah suriyah ulamane NU tanfi tiap pelaksana NU GP Ansor pemudane NU Fatayat pemudine NU Sholatullah salamullah ala toha rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah nganggo usolli sholate NU adan loro jamae NU nganggo kunut sembayange NU dikir bareng amalane NU sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah bapakku NU ibuku mus
Yu Ansor Mbak Yu Kufataya wirid dikir saben malam Jumat mule mesti nggawa berkah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi barakallah